Jen, balik maneh neng channel Mbah Bejo. Sadurunge aja lali di subscribe karo di like channel Mbah Bejo, ini terus berkembang biak. Oke. Nah, saiki aku ame cerita nek wingi aku bar saka Bandung. Oke, bari kita duwe vlog pas aku lunga Bandung karo kanca-kancaku ya, terutama karo Pak Sutradarane Mbah Bejo. Jan iya ngono kalah ceritane, pokoknya sakit tapi tak sesakit patah hati ketika ditinggal rapi, ngono kuwi. Sik, sadurunge ndelok vloge aja lali di subscribe. Bener, subscribe. Terus di like karo dikasih komen yang membangun supaya channel kita tetap berkembang biak. Oke, selamat menyaksikan vlognya dan Pak Sutradarane wis sampai stasiun Kiara Condong. Sampai Kiara Condong, Bandung. Lah ngono Mas Diko, Mbah. Kelas. Hah? Kamu kena coba. Iki sapa iki? Kok yang konteng iki? Kono saka ngendi? Kang Gunung Wonosari ya. Hah? Kang Bandung. Iki tekan ngendi iki? Kan jembatan. Jembatan apa iki? Jenenge jembatan ini. Tapi api ono jobi abang mana-mana. Sebagai pastor mau di pasturan bilang. Kancamu mah nguyuh ning kono wae. Bu bena kan nggih gunung biasa wong gunung. Lah iya tujuane ning ndi tujuane iki? Untuk acara selanjutnya kita mau ke alun-alun tapi masih bingung jalannya mau kemana. Nasibnya gelandang-gelandang. Kita sekarang ada di jalan Asia Afrika. Kita berada di jalan mana kurang tahu saya. Kampung Braga. Saiki nang dalan Siliwangi karo Mas Sutradara on golek dalan. Lanjutkan perjalanan dulu. Sekarang kita ada di mana Mas Parianto? Bog Forest. Ini dia jadi Jalan hutan. jalan hutan. Tapi ora kena. Bisa tinggi. Kayak sing buris loyoban kayak. Parah. wis po ngomongi. Oke, bareng dulu vlog itu elek banget tuh, encen elek tenan. Orang hutan pol orang tuh nih, soalnya apa? Tak ceritani
Jadi ceritane wingi kuwi engko salah. Ketok aku nek ora salin nggo kostume Mbah Bejo ya kurang pe yo. Sing model nggo blangkon, mosok nggo topi. Wis tak salin sik. Tenis dilit. Kleru, sorry pun. Nah, ini saya wis bener. Sorry mau kayak. Oke, lanjut ke cerita. Cerita apa tuh? Oh iya, pas nang Bandung. Jadi vlognya makanya can elek banget. Soalnya ada beberapa cerita di dalamnya. Yang pertama, emang aku golek ngirite. Jadi kita ke Bandung tuh udah ra perlu nggo duit sing koyo mbiyen pas sekolah. Ngerti to mbayangke piknik nanti nang Bandung. Mbayare piro? 500.000. Lebar ngono piknik nunggangi bis ora AC, okrok. Nah, lebare engko nek Bali gurune seragame anyar. Wis mesti barino kae. Nah, dadi aku ingin nang Bandung kuwi ming modal duit 300.000. Sing pertama, tiket sepur 1 swidak PP. Kuwi nunggangi sepur kahuripan gitu ya. Mangkat saka Jogja jam 6 tekan Bandung, Setu jam 6 tekan Bandung, Minggu esuk jam 3. Bare mlaku ketok alun-alun mlaku kuwi. Saka jam piro 3:30 mlaku tekan alun-alun Bandung kuwi meh jam 5-an, tapi mampir. Nah, recommended banget iki. Pas nang dalan ngendi kae aku lali. Ana wong dodol cemilan dan kuwi wong Sragen. Enak mamane. Jadi coy jajanan pasar yang kono ya murah lah jajanane. Pertamanya ceritanya gini, jadi pas aku bayar, Bu mau beli, iya berapa mas? 10.000. Wong Jawa toh mas? Oh Bu, aku ya wong Jawa, wong Sragen. Ketemu dulur jebule dodol kak Bandung podo-podo wong Jawa nih. Makanya jadi oleh panganan sing murah. Nah, kono ketawa lebare maem terus donong angkringan. Jajan ke wedang, ya murah lah. Aku lali tapi regane 3.000-an paling. Wedangi dan kopi teh. Terus ki mlaku tekane alun-alun. Pemandangane luar biasa. Tapi dari tata kotane bersih, top. Terus yo pokoknya wah banget lah. Lebar kuwi aku leren nang alun-alun kayak pertama gumun aku. Uroh karpet suket saka karpet. Nah, suket ning saka karpet. Warna-warni ijo niki ana ijo enom, ijo tuwa dan gituru oleh. Aku nang kono ketok langsung turu. Tangi jam 8:30 akeh wong wing ya. Nah, lebar loro, lebare tangi sarung dilempit mlayu nang masjid. Duh, masjid Agung Bandung yo. Koyo masjid Bandung sing nang alun-alun apik banget masjide. Mlebu adus raup, bayare 2.000. Dicatet 2.000. Ban metu mangan. Ono bubur ayam to, wetenge lesu banget mangan bubur ayam. Just top, anget panas. Bubur ayam semangkok gratis wedang teh pahit sak gelas cilik kae. Tetep enak. Soalnya apa? Ngelih dipangan. Hari wis rambung wareg, jagongan, udut. Bari terus ke mlaku. Ora genah aku arep nondi. Nang kono buka sing jeneng Google Map. Nan mlaku nang Jalan Braga. Jalan Braga kuwi jare kota asline Bandung. Ana sing ngomong ya Las Vegas e Bandung nek bengi, tapi aku merone awan lho, dadi ora weruh bengine koyo ngopo. Kak kono urung padha buka. Kowe mung mlaku-mlaku dan apa ya? Nggone emang apik banget sih nek nggih foto-foto dadi sing pre-wedding, sing arep pengantenan, aku urung. Sing arep pengantenan recommended nek arep foto karo apa nih? Bojone calon bojone, aja bojone wong, calon bojone dhewe jak foto top nang Jalan Braga, nang Braga kuwi. Terus lebar ngono mlaku meneh. Aku kira gak tujuane nanti akhire mentok-mentoke nyewa gokar. Tekan Cihampelas Walk. Lah kuwi lah.
Teras Ciblok saka ketuk saka Braga tekan Cihampelas Walk iki nek ra salah 17.000 apa ya 17.000-an tekan kono ya nang kono apik sih mall dadine yo aku ra wani mlebu isin urung apa ya nih kelambine ledek sih soalnya ya akhirnya memang mlaku-mlaku nang kae ya kae lah sing nang dhuwur dalan Cihampelas kan ngisor dalan dhuwure kayak taman ya ana warung apa nek nang Jogja modele kok Seven Sky nang dhuwur Lipo nah wong ngono kuwi mlaku terus ana sing ngomong ini nang cedhake Cihampelas kuwi mau ana Forest Walk jadi kaya taman ITB sebenarnya taman ITB sing digawe kena kan hutan terus digawe kaya dalan di tengah-tengah hutan kuwi tapi dalane nang dhuwur jadi cedak wit dawa akhire aku tak kono mlaku dari saka Cihampelas Walk tekane Forest Walk mau sekitar 30 menit nek game mlaku soalnya aku mlaku dari kok mlaku ketuk kono jebule Forest Walk mau ya minggon game mlaku meneh dadi yo mlaku ngasih tinggal teol ora banget nganti sunduken aku wetenge nah lebar saka kono medun leren wis ming denger-denger kae wedang aku antek panganan arep jajan samar nek larang ngalamun akhirnya balik mampir Kota Baru lah nang kono pusat oleh-oleh Bandung mau nang Kota Baru mau akhirnya ya wis ming mlaku-mlaku mangan dan mangane aku cukup kaget karena saya harus mengambil uang 42.000 untuk satu porsi nasi dan teh pahit ya kalau dibandingkan Jogja yo atolah yo regane Makmanung ini paling yo sekitar 20.000-an wis apik banget Makmanung tapi nomor tekan 42.000 aku mami tapi ora wong nggih pengalaman wae bare wis bar kono wis sore balik stasiun Kiara Condong mau mangkat ke Kiara Condong balik Kiara Condong soalnya yang ini emang aku kan kerja Senin kudu kerja jadi liburane mau ming sedino dino minggu tok jadi setelah sore mangkat jam 6 tekan Bandung minggu jam 3 sore jam 6 saka Bandung Senin esuk kudu tekan Jogja meneh dan kuwi berjalan lancar alhamdulillah lancar kurang lebih biaya yang saya keluarkan kuwi saka tiket kereta nyewa go-kart terus kayak maem sempat gitu oleh-oleh yang tak 300.000-an jadi paket hemat berwisata jadi kalau arep berwisata ora usah perlu larang-larang modal nekat oleh murah ngono kuwi wae iki pesene Mbah Bejo tetep ngati-ati modal nekat golek sing murah sugeng